Murah duit tenan. Tambahi meneh. Nggih, jan. Siapa lagi? Loh. Nggih, matur nuwun. Jan. Jumbul sik. Salim, Pak. Aduh. Disalami piyayi bagus. Punten iki? Pun, matur sembah nuwun Tante Prastiwi. Nggih. Pun Mbak Elisa kalih Mbak. Monggo Kang Bintang bayaripun kathah. Wah, wis. Lakune majeng. Gleleng. Ketoke lumpukane kuwi padha ronggone dhewe. Ya iki agek nganu kabejan. Kabejane dhewe-dhewe, rezekine dhewe-dhewe aja demeri. Biasane sewengi ya mung 100. Nah, disimpen Bu. Niki luar biasa ten Pilang Rejo nggih, kathah sing nganu paring rezeki nggih. Biasane ya mung sewengi mung 20, 50 saiki wis wah. Maer. Tonjo. Pokoknya disimpen Bu, niku wis katresnane nggih Bu Prastiwi. Kalah bintang tamu tenan iki tak etong-etong mau mbok ana 12. Swidak rolas ki piro? Mbah ra reti. Saking okehe swidak rolas. Saking okehe. Nggih, Niki mau Mbak Oriza dong sido Mbak. Nggih, Mbak Oriza. Karo Mbak Ayu sisan. Disidake Mbak Ayu kali Mbak Oriza. Ana Bu Wahyu ya urung. Ya engko nggo carry ta, posisian. Bariki apa? Podang kuning. Iya, terus apa ya? Idam Sari. Napa, Pak? Idam Sari. Tiwul Gunung Kidul. Gunung Kidul. Sik napa riyen? Napa niki? Walah nek nuruti wong samene mumet, Mbak. Podang kuning dulu yuk sama Mbak Oriza dulu yuk. Mbak Ayu ora. Nanti Mbak Ayu Tiwul Gunung Kidul. Nggih. Aja dibanding-banding kene kapan niki, Mbak? Kok nggo penutup ya? Penutupan. Oke, siap. Penutup di sesi limbukan. Kok gara-gara sing dereng dipun pinangkani mengke dipun pinangkani wonten gara-gara. Nggih. Menika minangkani menapa rumiyin Mbak Tatin, Mbak Elisa? Nggih. Wonten sing duweti Tiwul Gunung Kidul. Enten mboten, Cowok. Pak? Saking Nggih, monggo Pak. Dari Tiwul Gunung Kidul. Dari IKPR. IKPR ki apa, Mbak? Ikatan Keluarga Pilang Rejo. Nggih. Nggih. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Nggih. Oh, nggih. Nggih, Pak. Monggo. Monggo Pak. Mik apa mik? Mik, Pak, mik. Mik itu mik. Mik nggih sing bener mik. Sing bener mik. Aku nganti kebelet ket mau warak nyanyi kebelet ndelok Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Soalnya nek lurewe ngasih gumun ndelok kok samping. Pripun, Pak? Jeng nyanyi. Nyanyi nggih. Nggih. Arep dikei dhuwit meneh 2 yuta. Oh Nggih. ya, alhamdulillah. Niki salam-salam riyen nggih. Monggo Pak. Nggih, kanca-kanca IKPR. Monggo, Pak, wonten tengah, Pak. Terutama sponsor kita Bapak Haji John Pak Haji John. di Ciledug, Bekasi. Ciledug, terima kasih Pak Haji John. Mas Sasmito juga Oke, Mas pendukung Sasmito. untuk pembuatan kaos, pembuatan pin, dan lain sebagainya. Sembah nuwun dukungannya. Dan juga selamat ada orang Jepang ya. Ada. Ada. Kalau bahasa aku orang ngerti apa? Aku tidak tahu bahasanya apa ya, Misaki. Aku tidak tahu bahasa Jepangnya apa. Wakaranai. Wakaranai. Betul. Oh, udah bisa. Ini Ya. bisa, Jawa bisa. Domo arigato. Nggih. Selamat untuk Jepang. Nggih. Oke, iki mau nyanyi apa ya? Tiwul Gunung Kidul. Tuwul Gulun Kidul. Nggih. Matur nuwun Mas Gading, matur nuwun. Nggih, sami-sami. Berkah barokah, Salam Pak. sehat. Nggih.
Nggih. Atur nuwun. Monggo gantosan. Nggih. Monggo Mbak bintang tamu. Oke, menika yang belum dipinangkani banyak tapi nggak bisa semua pas limbuan ya Mas Gading. Mboten Jadi saged. yang dipinangkani 1-2 aja. Nanti Nggih. yang belum bisa dipinangkani waktu goro-goro. Amargi lakonnya nggih penting, nggih. Nggih. Mboten namung suka parisuka tapi Nggih. nggih lakonnya harus lengkap. Nah iki sing durung mau podang kuning ya Mbak Tatin. Nggih. Terus apa ojo dibanding-bandingke. Nah iki ada Bu Wahyu yang belum podang kuning dulu terus nanti ditutup sinden-sinden ojo dibandingke bareng-bareng. Nggih. Ya Mbak Wahyu. Aja dibanding-bandingke wis selesai. Pamundutan ingkang dereng dipinangkani mengke diteruske ning gara-gara ya nak ya. Iya, Pak. Saiki neruske lakon sik, lakone isih dawa banget lakone. Iya, Mak. Engko iki lakone dawa ngarep iki. Iya. Yuk kek neruske lakon sik no. Iya, Mak, ayo. Tansah marawa moring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sinemon teleng ing kalbu. Pambukaning warana lan saking leplayaping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati Sinegek semanten ingkang wonten Gupit Sanggararum. Genti kocapa ingkang medal Yayi Prabu Baladewa ngawi dhateng para kadang sentana pating bleber pating Clara Tirta budakaning daratan. Langsung tahu sun. Micil saking jroning praja mapan ana ing madyaning alaga kundang ing prawadya sawega posur tambur miyang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha warna pindha jala dhyana seri kawuryan Om Korabu kepareng ingkang
Raipun Setyaki jumadung dawuh menapa wonten dawuh saking Kang Mas Janowo. Nadyan kula inggih jumadung dawuh sinuwun. Weh. Kula inggih jumadung dawuh sinuwun. Sagi. Kakang Udawa lan kowe Praguta. Ingkang dadi wigatining parpaton ana ing Pendhapa Madukara iki mau ora ana liya. Ya merga saka sungkawaning adhiku Bratajaya lan Yai Arjuna sepisan. Nggone Sembadra wis nggerbini ngancik Sapta Candra. Monggo Bratajaya nampa wangsiten Jawata kudu siniraman dening Yai Werkudara. Kaping pindho kalenggane iki Dimas Werkudara malah murca saka praja. Nanging lagi wae dirembug malah ana dadang layani jojolan usuli. Merga ana suwane saweneing Ratu Sabrang. Dene wigatine diutus karo ratu sesembahane sing jare ratu saka Tanjung Anom. Jenenge Prabu Jaka Amijaya ya Prabu Angga Wijaya. Dene sediane bakal ngayunake adhiku Bratajaya bakal diwengku garwa. Nah, kuwi ratu sing mamak mumuk nista bebudene. Mula iki mau aku ingkang paring wangsulan sulayane rembug banjur metu njaba. Iki lajeng keparengipun Koko Prabu. Sagi. Mandura Ndwarawati ngamarta kuwi bebasan loro-lorone ngatunggal tigane ngemor. Tansah daya dinayan samad sinamadan tulung tinulung. Klebu Madukara saiki lagi nandhang pepeteng. Awake dhewe wajib ngenteng-ngentengi sesanggan lan melu nyangkul. Mula Sagi, Pathuk Naraja kemo syukuren kena diujung saranaris nanging yen beguguk ngutha waton mangsa borong lehmu ngrampungi niki sendika Prabu yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu kula inggih nyuwun pamit sinuwun wah kula inggih nyuwun pamit kanjenge ingkang padha ngati-ati kebat mangkata. Yung pamit. Wah. Jangan mengguk. Kahangro sumbar Gatar watar bumi gonceng kumalu do guntur ketuk
Om Sirun sawetawis dangu anggit kula nengga wonten ing Jawi ingkang abdi tumenggung manggala yuda cumadung dawuh sinuwun nadyan ingkang abdi pun krida manulugi nyadung dawuh sinuwun bocah tumenggung iki mau aku wis kelakon sapejagung karo Raden Janaka Nawala saka Sinuwun Prabu Angkawijaya wis tak aturke ana ngersane Raden Arjuna. Nanging jebul surasane Nawala Sinuwun Prabu Angkawijaya ngersake Dewi Warasembadra bakal diwengku garwa. Mongko Dewi Sembadra kuwi genah garwane Raden Arjuna. Usana aku diwangsuli karo Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa. Wah, lah dalah. Kaya lanang-lananga dhewe aku ditantang Bandayuda. Mula aku banjur metu njaba iki. Mula kowe kabeh aja padha diangelan. Mbok menawa Prabu Baladewa uga dawuh karo wadya balane. Pedhokno. Mengko yen Prabu Baladewa sing maju, aku sing methuke. Inggih. Mboten langkung ngestakaken dawuh sinuwun, nyuwun pamit, nyuwun pangestu kebat makato. Kepapak keprang guling mungsuh kepapak bawat nyobentar kepapakane ngaloka wah lah dalah iki ana satriya medhoke marang aku menthang kaya gandha madeg kaya andha. Walah brengose diplintir-plintir, mripate menteleng. Mandeng aku tanpa ketep. Ayo ngaku sapa? Takon karo aku. Satriya Garba Ruci Raden Setyaki. Ya Raden Singa Mulangjaya. Singa Mulangjaya. Ya Tambak Yuda. Tambak Yuda ya Wresni Wira. Wah edian. Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya. Kowe kepernah apa yen karo Prabu Baladewa lan Raden Arjuna? Iki kadange Taruna. Oh, dulure nom. Setyaki. Kowe sumingkira. Gelem sumingkir? Ndi? Prabu Baladewa. Tak gethenge sirahe ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ora perlu ngepo singgol koncane kowe Prabu Baladewa. Setyaki ngangkat duka mepalangi keridamu. Babu barang apa? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadam kene marganing patimu Singalena prapteng lampus kridawan. Ah
kamu. Oh, biar. Ya. Wah, mantap. Yo. Oh, biar. Oh, biar. Oh, muter. Aja minggat Jawi. Awas. Siap. Aja itu. Wah, nyaut dodo. Ayo. Soy Udawa Sawa Krida Mandala aku ngantemo wah idian ayo le sambatoy as cekloke yo jotos
kowe sing jeneng Setyaki. Kowe sing jeneng Setyaki adine Prabu Baladewa Dayar para nyata. Kowe Prabu Dewaratmuka. Ya. Ayo, ndi Prabu Baladewa? Aku wegah nek kon mungsuh karo kowe. Ora perlu kepok koncane kowe Prabu Baladewa. Iki Setyaki ayo nono. Wah. Jeleh urip gigit siong pengapit tatas jangkamu kowe. Ya. Maco lagi. Iket song wawel lagi. Oh. Ah. Mati sekali. Put. Soy Udawa. Oh. Ah. Oh.
ing jagat glaglaing bumi. Iblis keparat ratu apa is buta nek kepepet ya nokot. Saiki Udha mundura. Bragata mundur tak trajange dhewe ratu kae. Iblis rat kowe. Ngopo iki? Panusmane jajalan keparat kowe ratmu kok. Ya, dasar ratu rupamu buta, gelut yen kepepet terus nyokot. Kowe ratu gragas. Ayo, kaki cokotan Prabu. Iki cokotan. Cokotan iki cokotan. Kosek. Setyaki to cokot Udha, cokot iki cokotan. Cokotan. Ya, cokotan. Sorat tatanan wah gugu arepe dhewe nek kowe kepengin njaluk kaya adhimu Setyaki geget jong mengate blas lat ceceli tunggang motor kowe wah nek jajalas kene bawane pelak kowe blas motor kowe matiran aku. Wah, bolo dewa dan iblis nana. Wah. Wah. Lagi ke aku mungsuh karo ratu kok rusuh. Wah, ediane Wadya Bala. Gendera Candrageni digulung nekuk penjalen diunduri wae. Wah. Tunggal kandhane siji pernai awit ewet lamun sinarna sanesing marcapada kena den westani jagat Sanyaruri ya ing Lokantara dumunung ing wukir Tenggoro puncahing Aldaka ing mriku gumelar kayangane para Jawata emba Swargamaya
Den Westani kayangan Arga Dumilah ya ing Tejamaya ya kayangan Suralaya inggih kayangan Jonggreng Saloka. Lah sinten to ingkang dados gegunungane kang rengganing Guru Loka? Menang awewisik Sang Hyang Nilakantha, Hyang Caturbuja, Hyang Girinata, Hyang Sangkara, Hyang Gwenda, Hyang Jagat Pratingkah. Nanging kondang ingrat awewisik Sang Hyang Bathara Guru. Duk nalika semana Sang Hyang Jagat nata nuju miyos sinewaka lenggahing bale Marcukundha Manik. Dene kang kepareng ngarsa tuhu menika jawata ing suduk pangudal-udal nenggih Bathara Narada ya Sang Resi Kaneka Putra. Kaleres kadang werda kinarya tuwangga tetindhing para jawata tridasa wataknawa. Nalika semanten nampi sawanipun Sang Wahyu Widayat mila daya-daya den dangu dadi mangkono pangudas maraning Ndra ingkang dereng kawedhare lisan. Handra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre Sekar Gadong Ko Ngas Gandanyo
indriya Kakang Narada gara-gara ingkang tumanduk ing kayangan Jonggring Saloka jebul menika wonten sowanipun Widayata. Inggih Widayat Kakang. Prakancang Warodayang Pak Pombok bolong kali cote sapa sing gawe? Kaluhuran sabdanipun Adi Guru mapan kula ugi sampun tanggap dhateng gregetipun Widayanto. Ingkang menika prayogi lajeng dipun piji mangarsa. Nggih Kakang Widayat. Tanpa pepindhan bombong ing Tias Ulun labet jeneng kita wis tanggap marang gregeting Ngosik Ulun lan tanggap marang kahananing Janaluka. Widayat. Yekti Ulun wis uninga mungguh apa ta ingkang dadi tekad kita sakti kepengin ngudhake urip kita sawutuhe kanthi asarira wahyu. Mung wae yen ngene ya, Nggir. Kita kudu pratitis nggon kita bakal golek dunung lan papan. Merga lamun kesluru dalan kita mboya bakal bisa ngruwat jagat saka memala. Mula kita kudu ngerti sangune minangka sarirane Wahyu Ratu. Merga wong ingkang pinitaya dadi ratu mono ora gampang. Krana ratu mono beda kelawan kawula. Yen kawula iku wenang ukur kodrate. Nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan. Mula kita kudu ngerti apa karyanira ing jagat. Uga satriya ingkang kepiye ingkang bakal dadi kandhange utawa bakal dadi wadahe Wahyu Widayat. Kaluhuran sabdanipun Hyang Adi Ulun. Anggen kula makarti tanas sanes kejawi, namung anggen kula badhe setya bekti dhateng jejiban minangka jiwaning satriya. Sasaget-saget badhe nata negari miwah tentreming jagat saisinipun kanthi sarana satriya kala wau kedah pinter. Mboten namung pinter ngasta ing peperintahan ingkang linambaran tata krami, nanging satriya ingkang saged nindakaken dharma kanthi tulus. Mboten umuk sesongaran, mboten aliting manah ngadepi dhateng ewah gingsiripun kahanan. Ya Widayat. Lamun mangkono ulun sarujuk tuntunan para satriya ing jagat iku supaya ngedoi marang sifat wengis lan aja daksya semenang-menang krana jiwa satriya mono kudu bisa memulya marang kawula sarta ngentas penandanging wong cilik. Lenglenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen yen tan tulus mengko dyahutama Duh Pukulun sangat ngaturaken gonging panuwun pamujuting sabda paduka Pukulun dadosa sagunging lampah kula ingkang mekaten keparenga lajeng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu Pukulun. Ya Nggir Widayat ingkang pratitis nggon kita golek panitisan Pukulun Narada. Kula nyuwun pamit Pukulun. Ya Nggir ingkang praetna ngati-ati ya Nggir. Inggih. Dewi
Kakang Narada kemawon sampun ngantos negaken dhateng Widayat. Kula aturi ngawat-awati dhateng Widayat anggenipun pados panitisan. Nggih, Ati Guru. Ingkang mekaten nyuwun pamit Kakang Narada rahayu ing tinemu raharja kang sinedya Kakang Narada. Ingkang wonten wana Srangbaya. Nadyan papan gawat kaliwat angker kepati parandining kono. Ana titah ingkang nedheng Mahasenga samun ngisep sepining supana. Nenggih panenggak Kurawa kadang nata ing Ngastina satru ing Banjar Jumut Raden Arya Dursasana. Trimah milar saking praja manjing wana Srangbaya. Amangun topo semedi sedakep salku juga. Ideming tekad alung dadi tiping Yomani lamun datan kasembadan sedyane deni Ranggayuh wahyuning ratu. Mila datan nama muka lamun nuwuhake pangaribawa dadak sakala praptane Sang Pandya Betari Durga. Anggugah deni romangsah semedi kaget kadara wekasan Sang Dursasana. Tobat. Dursasana. Wah. Wah. Tobat lae. Kayangan dandang mangure panas pangaribawane. Ora lida ujare wong kadhaplok. Jebul ana titah ingkang ngedengake tapa ana ing alas serang. Ora nyono jebul putuku Pak Panenggak Kurawa Dursasana iki. Iki. Pabekti kula kunja pukulun Pandya Betari. Ya, tak tampa Dursasana. Aja kaget lamun ulun gugah marang nggon kita tapa. Banjur ana wigati apa lan kita darbe penggaya apa Dursasana. Iki pukulun. Wale-wale menapa sak bebaripun nglampahan trajon utawi timbangan kadang Kurawa ingkang sami kontal kaprapal kendang kaprajendang wonten ing jaban rangkah. Samenika sampun sami mukti wibawa jumeneng dados ratu kados Toyai Bogadenta sami sampun mukti dados ratu ing Turilaya lajeng Gerdapati Wersaya Pati Wersaya Windandini Naranwenda Kundaga Bimamuka sedaya sampun mukti dados ratu
Sedaya samangika sampun mukti wibawa namung kula piyambak ingkang dereng saged dados ratu. Monggo kula menika panenggahing Kurawa, adi-adi kula pun sami mukti. Kula kok dereng niku pripun? Lingsem kula kula, lingsem kula. Monggo kula nampi wangsit bilih dewa badhe matedhaken wahyuning ratu. Sinten ingkang kadunungan badhe saged nurunaken sejarahing ratu ingkang Binathara. Menika pukulun pramila rening paduka pukulun sampun gugah anggen kula tapa kepareng paring pitulungan pukulun. Leng-lenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen yen tan tulus mengkudyah utama Om Dursasana rening kepiye wae Dursasana wis tapa mulaja sumelang ulun sedya paring pitulungan. Aduh, matur sembah nuwun pukulun. Lajeng caranipun kados pundi menika? Nger, kalenggan iki Jawata bakal matedhake wayuning ratu ya kuwi kang aran Wahyu Widayat. Mula ulun bakal munggah ing kayangan nyuwun ana ngersaning pukulun Iwang Jagat Girinata. Wahyu Widayat bakal tak suwun tunggonen sawetara ya Nger Dursasana. Inggih ngersakaken dawuh pukulun. Halo, entuk wahyu. Kagyatri sang kapirangu rirangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana Om lae nganti gawe kaget ing atiku jroning aku ngamban antariksa sedya soaning kayangan Suralaya. Lah kok aku kepethuk cahya biru moyo-moyo mongko cahayane sumunar tejane manter nanging eloke kok ora mblareng iki wujude apa lan pancen kowe yen pancen kowe bisa tata jalma mara gage kowe walea sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun Wulun Pandya Betari Durga. Lho kose kowe wis ngerti marang ulun? Inggih nadyan paduka lenggah wonten kayangan Dandang Mangure nanging kula sampun uninga dhateng paduka. Pukulun pabekti kula kunjuk. Iya, tak tampa ndadekke bombong ing casulun. Banjur prasaja wae kowe kuwi sapa? Inggih, waleh-waleh menapa kula menika utusanipun Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Widayat. Tobat. Kowe Wahyu Widayat. Yen ngono apa bener kowe wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan. Malah kelenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula Pukulun.
anglir bawan ingkang sinungwadi jagatnya kinarya momong sarira tunggal lae kepasan juga gak tujuh inginu widayat nganti tarewangi aku bakal suwanana. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.